Wilujeng enjang Mas. Nggih, selamat pagi. Kula ki napa niku nek mung rungon-rungonan ki ora lega. Oh, ngoten iki. Nderek tepang Gladiwanu paring asma sinten? Kula Indra. Mas Indra. Nggih, pidalem saking Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Ngawine pundi, Mas? Simo Kwadungan. Oh, ngawine Kwadungan. Nggih. Ya, Mas, aku tak ngicipi swanten panjenengan. Ayo. Panjenengan senengane lagu apa aku nderek? Ayo. Pelok mawon, Mas. Pelok? Oke. Nggih. Pelok ya ora apa-apa. Mangga. Napa arep bawa napa? Ayo dibawani sik. Jan. Nanda nek gondrong ya ngono kuwi jan. Ganti barang mawon, Mas. Oh, barang. Oh. Anjen barangnya harus elok ya. Niki ngiras-ngiras Rioni, Mas Bayu. Rioni karo anu sinten? Kali Mbak Ika. Mbak Dita. Dita. Kali Oke. Mas Teguh. Oh. Napa nggih alumni isi panjenengan? Nggih. Ning kula mboten lulus. Oh, ngaten ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih ta ora apa-apa. Nyuwun Wong ora duwe titel iki dudu wong sing ora duwe rezeki iki ta. Iya. Ayo. Elok barang. Napa Mas? Napa arep bawa napa? Hati-hati mawon. Hati-hati. Nggih. Bawani nggih. Siap. Nggih. Gegarane wong akrami. Ah niku ngelingi karo mantene. Nggih. Mangga. Rungokno Go, iki diwelingi lho. Ya ya. Mangga Mas Indra. Gegarane wong akrami. Elok tenan suarane. Dorong. Tepuk tangan Jo, digo Mas Indra. Aduh, wong ya dienteng-entengi ya. Nek sing ngrungokke ning radio wah iki mesti yaine putri gedhe dhuwur. Wah. Nah iya. Celo wencir kuning. Heeh, asli kuwi. Hati pawi. Kaya lagi iki kepenuk. Ha iya. Kok nek pasakku ning Ngawi ae mang ngusul. Nggih. Kok nate nderek jenengan? Apa ya? Nggih wonten buduk. Ngendi? Buduk. Buduk. Nggih. Oh, nggih, sik. Ah ditentek tadi lali. Luput pisan. Kenapa? Naik gampang jas kayak siwa ya suaranya siwa nano ayo yen hangel kalah jengat barang langkung nano tan kena tinumbas ya harata
Oh, Teguh ya ora ngenake biyen-biyen. Teguh pun lali kalih kula. Ha iya. Akhire duwe ceceman meneng ae. Kamangka biyen sak kos-kosan. Wah, lali. weh, dadi teklure Teguh ngerti Mas Indra mesti ngerti. Ya. Balungan siap. Awas. Baik pokoke Ibu. Kaya kon sidi. Yo lanjut Mas Indra. Dadi ati wong prasaja bablas silaing janji ya, monggo. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, sawetara atur panglipur kata lepat Diagung Panaksami. Heeh. Iki katone karek kejempel ana tamu yo nyedaki bapak men ora nglangut oleh mikir Petruk. Ayo gak mah ora